Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti, wantun ngadepi maneka warni tantangan lan rintangan anggenipun cawe-cawe ing pakaryan dalem. Dinten menika sesarengan pasawan suci sawegung kula panjenengan mestakaken Rasul Simon Selot lan Yudas Tadius sanes Yudas Iskariot nggih. Ing jamanipun Gusti Yesus asma ingkang sami menika kathah kados ing jaman kula panjenengan utawi simbah-simbah rumiyin asma Slamet umpamane menika kathah banget. Kareta dimeja menika nggih kathah. Rasul Simon Selot lan Yudas Tadius dipun pestakaken sesarengan awit wonten ing Injil menika dipun sebut berurutan. Saking biografinipun anggenipun martosaken Injil saksampunipun Gusti Yesus wungu mulya mikrat dhateng swarga menika wonten ing Timur Tengah, mirungganipun ing Mesir lan ing sakmangkih dados martir kekalihipun menika wonten ing Persia. Wonten salah setunggal dokumen nyariosaken rasul kekalih menika anggenipun seda digraji. Nah menika ngetingalake kados pundi tantangan jaman rumiyin anggenipun derek Gusti, anggenipun pitados sing Gusti Yesus. Kathah sing boten remen, kathah sing sengit lan kepara nganiaya kanthi cara sing boten manusiawi. Ananging rasul kekalih menika sampun ngetingalake kados pundi kasetyanipun dumateng Gusti, wantun ngadepi kasedan jati kanthi cara sing mengerikan, boten dadosaken miyur, boten dadosaken lajeng mundur. Nah menika saged dados kaca penggala lan pitedah tumraping kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti ing jaman menika. Pancen tantangane beda ning kados pundi kula panjenengan nggih wantun setya nderek Gusti saklaminipun. Tantangan tumraping kula panjenengan anggenipun bangun iman menika nggih sampun benten. Mbok menawi ing jamane awake dhewe tantangane ekonomi. Diojo-ojoki kowe nek melu aku mengko tak kei jabatan sing dhuwur, tak kei gawean sing apik, mengko uripmu terjamin sejahtera. Utawi nggih sacara sosial kadangkala ing papan-papan tertentu dimengke, diasorake, dinyek lan disingkiri. Wonten ing saperangan papan ngedegaken gereja, kegiatan-kegiatan ing lingkungan menika nggih wonten tantanganipun, wonten sing boten remen, wonten sing boten ngijini lan sapanunggalane. Saperangan sing kathah menika merga perkawinan, merga cinta sesaat, lajeng nyirnakake katresnanipun dumateng Gusti Yesus. Nah menika situasi-situasi ingkang saged ugi dados kaca penggala tumraping kula panjenengan murid-murid dalem ing jaman sakmenika. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 6 ayat 12 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus tindak minggah gunung perlu sembayang lan sewengi natas anggene munjuk marang Allah. Bareng wis esuk para murid ditimbali lan 12 sing dipilih lan sinebut rasul, yaiku Simon sing nampa paraban Petrus karo Andreas sedulure, Yakobus lan Yohanes, Filipus lan Bartolomeus, Matius lan Thomas, Yakobus Alfeus lan Simon sing karan mempeng, Yudas sedulure Yakobus lan Yudas Iskariot sing nyidra Gusti. Gusti nuli medhak saka ing gunung lan kendel ana ing papan sing bawera. Para murid lan umat akeh saka Yudea lan Yerusalem apa dene saka pasisir Tirus lan Sidon padha teka perlu ngrungokake piwulang dalem lan nyuwun warasing lelarane, lan sing padha kaganggu Roh Allah padha pinaringan waras. Mula kabeh kepengin gepok Gusti awit ana daya sing mijil saka Gusti lan kabeh pinaringan waras. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus milih saking para murid dalem cacah 12 ingkang sinebut rasul. Salah kalihipun inggih menika Simon ingkang karan mempeng utawi Simon Selot menika aliran fundamentalis Yahudi ingkang estu taat setya dumateng hukum Taurat. Kaum Selot menika kaum fanatik saengga kathah ingkang dados pemberontak tumraping pemerintahan asing inggih menika Romawi ingkang jajah Yahudi rikala semanten. Lan Simon anggenipun derek Gusti salah setunggal motivasinipun inggih menika supados ing sakmangke Gusti Yesus dados pemimpin politik ingkang ngusir penjajahan Romawi. Mila wonten ing Injil kala wau kasebut Simon sing karan mempeng semangat. Lajeng Yudas sedereke Yakobus menika sami kalian Yudas Tadius ingkang kula panjenengan yen Bapak Ibu nate terkenal dados pribadi sing wantun ngadepi maneka warni tantangan lan keputusasaan kanthi setya. Salah setunggal novena sing terkenal saking Yudas Tadius menika novena yang tak pernah gagal. Rikala ngadepi kemartiran, Yudas ingkang tantanganipun wis ora ana dalan nggo menghindar, ora ana pitulungan, ora ana pengharapan, anane mung keputusasaan, ning Yudas Tadius tetep setya dumateng Gusti, setya nindakake apa sing dadi tugas mangrasuli. Gusti Yesus ingkang dipun cariosaken Injil kala wau saksampunipun milih rasul 12 dicariosaken dening Lukas bilih Gusti Yesus kagungan kekuatan sing edapi-edapi. Wong sing gepok Gusti Yesus dadi waras, dadi luar saka lelarane saka roh-roh awon. Kula kinten para rasul lan para murid dalem mugi tansah gepok Gusti Yesus saengga gadah kekuatan
ingkang adamel para rasul menika setya nglampahi menapa ingkang dados tugas kerasulanipun ngantos rampung. Nggih mbok menawi kedah ngorbanaken diri, ngorbanaken gesangipun. Nah menika kula kinten semangat spiritualitas ingkang kedah kula panjenengan rawat lan bangun wonten ing gesang pelayanan kula panjenengan, wonten ing gesang kerasulan ing jaman sakmenika. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.